Iya, selamat malam buat semua teman-teman yang ada di sini. Saya minta untuk kedua tangannya ke atas yuk. Yuk. Dua jari. Siap, kita lanjut. Oke. Sebelum lagu yang pertama saya nyanyikan, saya berikan lagu yang terakhir. Tambiar tatu sing ono ndedho beri rasane yen milikku tenane baterai sumpah mobil kowe iki cek gur ombyar wae kok ya ora bosen urip blangsak. Lek iki ora artis to nek aku iso dadi artis iki. Artis. Ayo no. Model kang ngene iki dadi artis. Wah, oke lek. Ora artis to aku wingi wis melu audisi Indonesian Idol. Wah, hebat. Indonesia Idol ki apa ta, Lek? Aduh, kae lho sing cuk nyanyi ning TV-TV ki lho. Walah, dangdut akademi to. Lek iki wis beda acara karo Indonesian Idol iki beda meneh. Ngertimu kudu dangdut wae. Halo? Mas Ari Lasso. Ari Lasso. Wah, tenane, Mas. Aku tenan ya aku lolos audisi. Oh, siap. Oke, siap besok gas numpak pesawat. Sak jam tekan Jakarta. Telepon Ari Lasso kayak mau. Iya, Ari Lasso ibu kota ya lho, penyanyi. Ampuh. Alhamdulillah. Motor mabur berarti nang Jakarta iki. Biasa wae nek rasa gumunan ngono lho. Wes. Gek saiki mending anu wae kowe iki. Kowe iki kan koncoku. Dipijeti aku. Sesuk nek aku dadi artis, pokoke sak tak dadekke nganu. Apa kae? Manajer keuangan. Wis, ora. Oh, siap Le. Kene-kene Le tak dadi Le, kan sampe dadi artis tenan. Apa lho Lek? Pundak. Oh iya Le. Iya. Kan sampe dadi artis tenan iki. Tenang Le, pokoke sesuk to. Nek aku dadi artis iki wis aku rak lali karo kowe. Pokoke iki anu. Siap Le. Kowe ditelepon kok, Gur. Jawabe Ari Lasso maksudmu kepiye? Kowe jadi utang aku 20.000 lho. Piye karepmu iki? Anu lho Le. Nanu. Ana wong diutang karo aku kok lagi nyarutan iki kepiye maksudmu? Boleh kowe to Lek sing ditelepon. Ya iya lur masane sapa? Gajare niki artis ora Ari Lasso ngono to Lek, mungkin Lek. Kok kan utang bocah kuwi. Pokoke sesuk nek. Lah di bocah mau. Woi, kok malah mlayu iki kepiye bocahe? Kok nyarutan malah. Wong hati-hati kowe. Utang sak oke yo. Walah Lek, jebul wong iki ya utangan to Lek. Ora kalah wong si Edi iki. Wah, bendino utang aku. Wingi gorengan, mau pecel. Wis pokoke ora kalah bocah iki. Parah wong iki utangan lah bendino iki. HP-ne sapa iki? Yo Edi no Lek, mosok aku rak duwe HP kok ngono to Lek, apike Lek. HP-ne Edi. Oh, Lek. Lah kepiye to Lek? Utangmu lunas, Ed. Ayo mie ayam. Oh ya siap nek jak ayam ngene. Aduh. HP-ku. Bangkrut. Walah, awan-awan turu. Ngomong lek ganggu wong turu iki. Warti kok iki ngabengi aku iki amnesia ra iso turu. Insomnia nek wong ra iso turu ki. Wong dong ora to? Ya kuwi nek maksudku sia-sia kuwi Mas. Nyanyi. Sopo sing kuat? Ora masuk ta suaraku karo gitar ya. Piye to lek wong yo gitar apik-apik ngono. Coba dibaleni. Oh iya. Sopo sing kuat ditinggal lunga kuwi
Skogi lho, skogi coba skogi. Lagi kepiye? Iki damang gitar ya to, Lek? Ora. Lagi ngopo iki dolan gitar ora damang gitar kok. Ya men ngopo? Bisa. Boleh harus turu ganggu kowe wae. Rak ngandi. Harak mulai harak turu. Kae lu rungokno adan. Wong adan iki ora oleh mlaku-mlaku. Lha apa iki, Lek? Heeh. Yo wis tak entenane kene weh. Yo entenono. Rak mulih mancing. Mulai kepiye to, Lek? Mulih-mulih kok. Lah jare nek adan ora oleh mlaku. Lah iya ora oleh mlaku. Lah kok piye to Lek iki, Lek? Ya wong adan iki ya nang masjid ora karo mlaku-mlaku. Sing adan to? Heeh. Wah, Wes alah, mulih aku adan mancing. Wis dong to. kowe ora mancing? Heeh. Eh, linggone tak kene. Linggone. Ngopo? Kowe kira arti saiki iki nek wong mancing kira oleh polisi. Lah apa iya Nek? Waduh, iki bahaya tenan. Saiki iki wong mancing kira oleh polisi. Ya dek iso. Lah nek wong mancing iki ya oleh iwak ora oleh polisi. Oh, wis ke mancing wong. Kono aku ora turu aku mabung iki amnesia kok. Insomnia ding. Kamera roll. Action. Ada awan-awan turu. Ngopo nek gak turu e. Ora rasake aku mabung iki amnesia ra iso turu mah. Ya ngopo?